الله تعالى وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. Niki lanjutaken tengah ayat ini sing rampung maknanya. Ayat tentang konsep menyusui sing diatur agama Islam. Jadi Al-Quran itu begitu jeli, detail, jelimetnya pangeran yang ngatur uripe wong niku ben tata, ben jumbuh, ben sesuai karo kodrate minangka manungsa. Iki diterangake wal walidan monggo ora iki tangane kaya kemekang iki. Ampek kuwi. Nek teko iki. Maksudnya haram itu karena isi anget kalau menurut kali ini. Alhamdulillah. Senang kalau begitu. Ini dari apa? Ini kita tanya di sini sudah mulai. Jangan. Saya cek lagi soal.
bilahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Iki boleh mana ini kamu kalian. Jadi kamu ni bapak nek iki wis pegatan dilekan kondisi bojone menang. Bojone hamil. Bahwa sing bapak anak sing disusoi niku wau rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Duweni jejibahan wae mangan ibune sing nyusoni. Lan yo nyandani ibune sing disusoni. Ibune sing nyusoni. Mergo seorang ibu sing menyusui niku manane dahare boten namung kanggo awake dhewe, tapi ya kanggo anak sing disusui, sing disusui. Ya diparingi jejibahan nyandangi ibu sing menyusui sekadar kemampuane. Ora terus kudu sing ngel-ngel sing abot-abot mboten. Wono iku selama 2 tahun haulaini kamilaini 5 awqa'atin mardoa. Jadi meskipun wis cerai misalnya, jadi dicerai niku bojone pas hamil. Nalika lairno kudu dene wae nafkah kanggo mangan wong-wong kang nyusoni mau. Ya maringi sandangan ning ora abot-abot. Rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf sing apik ya ora terus dibebleh elek-elekan rumahan ya sing penting kena dimplok mboten ya ora apik tapi ora abot-abot. La tukalaf nafsun illa usaha. Ora diperji, ora ditekan, ora dibebani sesuatu sing di luar kemampuane. La tudara bi walidatu bi waladiha. Wong wadon sing nyusuni ya ora terpaksa ditekan dibebani harus wajib nyusoni mboten. Niku mau prosedur kesehatan sing apik kauleni kamilaini niku. Cara prosedur medis kesehatan sing apik awet zaman Kanjeng Nabi wis wae ulasan sing jelas. Nek nyusoni pengen sehat itu 2 tahun saiki wae terok-terok promosekno wong medis wong ahli kesehatan lagi mempromosikan mengkampanyekan usoni itu 2 tahun asine boleh dhewe. Wis biyen mula wong Islam itu wae konsep ngoten niku. Tapi ora terus harus apa sing pae ora harus membiayai sing abot-abot boten. Wala mauludullah bi waladihi mauludullah iki diteksi bapak. Wala mauludullahulan ora di gawe melarat saka bapake biwaladi sebab anake. Wa alal warithi lan ngatasi warise mithlu dzalika kaya mengkono-mengkono padane bapak utawa padane bapak anak sing dilairno mau misale bapak mati. Ya ahli warisnya ya duwe jejibahan wae misale bantre dadakan ora suwe wonge meninggal. Ono iku ahli warisnya nek duwe nek duwe bodho ya tugas. Ya duwe tugas wae apa jenenge nafkah wae sandangan tapi sak mampune. Baik aroda jasma. Baik aroda mongko lamun ngarepake sapa wong tuwa loro, walid ya walida. Ya mauludullah. Bapak utawa ibune ngarepake visolan ing nyapeh iki ora nyapeh iki. Nek wong tuwa lorone pengen nyapeh bocah mau antara den saka saking ridho-ridhoan minhuma saking wong tuwa loro ya walidah ya mauludullah wa tasyawurin lan musyawarah diundhe
api-api aten terus musyawarah. Iki misale iki harus wong sing wis pisane iki berdua pepak lanang wedoke misale rukunan anak dhewe disabar ya Mas. Oh dhewe ya begitu kegagu terus disabar piye urung enak taun. Ya apa-apa lah wis doyan makan wis gampang. Misalnya sampai hukum nyampe itu piye sampai ngono barang diatur ambek Tuhanku. Hukum nyampe ya ora oleh wae ya rapi-rapian aten lho sing lanang ya lega, sing usone ya lega. Ora kok sing lanang mboten mongko nyampe bagian ora man dadi terus umpamane sing wedok karepe ora pengen nyampe. Nek wong iki ya kudu urung disampe. Utawa sing wedok wis pengen nyampe. Pengen nyampe kesel anggere bengi ngemi dhewe wong sing lanang udan budan nang jaba ora tau gelem baturi kisahane ngono. Aku pengen nyampe. Alam ben ngesek ben sehat alasane ngono batune ben bebas ngopi-ngopi nang jaba. Katutut umpamane contoh. Ora iku piye ya jose. Pokoke nek nyampe niku butuh antara timbing rumah. Ridho-ridhonan api-api anaten. Jadi ora ketengah di sini pengen di sini urung di pengen. Utawa di sini sing kesana di sini wis karep kok nyampe. Wa tasyawurin lan dirunding musyawarah bainahuma ing atase wong mau. Nek wis rundingan api-api anaten kok padha gathok ya apa disampai gak apa-apa. Bisa disampai itu oleh wae ya dan ora lain gegeran ora sampai. Ya kudune budaya wis dolan macam-macam ya ono. Mergo emang bocah cilik iku nek disampai ya kakek perawan yang itu sing ra duwe isin njumi sing lanang ya kakek sunat sing njumi. Kok dilonggar terus sing njumi ra isin yo nafsu iku kaya bocah cilik ra isin. Kok kira-kira sing ngomong wong iku sing ngomong ora wong sing kenal agama. Sing ngomong alasan yo ngantek tuwek, ngantek gedhe, ngantek joko kupak-kupak meleh rusuh, sing lanang meleh manuk ora isin didodone wong sing pedalaman ora iku. Artinya ora tau disapek. Ya ora dikenalno tentang batasan-batasane wong urip. Jadi ora disapek yo. Wana suka tiflin tahmil musabba'a ubir rogai wa intaftim huyan fatimi nafsu ini kaya bocah cilik bocah cilik itu nanti sampai nanti gede rentel nanti gede nanti isin contohnya ya ngomong pedalaman ngomong rimba ngomong itu lah urung ngerti peradaban. Nek ana jalan sing ngantek gedhe, ngantek tuwek, ngantek karo anak-anak, nyuntun anak yo karo tuweke dilek biasa. Sing lanang yo gandul-gandul kadang nutupi bathok. Lha itu biasa. Nafsu yo kaya cah cilik iku, misale wong hobine bendina lek ngombe weh. Iku nek disapeh ngantek mati nek buntel yo dadi tukang ngombe terus, bukan ganteng remi. Nek awake dhewe sing nyapeh ya keluargane dirunding dipaksa. Memang sampai yo lara tadine tangisan kelengkengan dhisik jel-jel wae kudu tega sing nyapeh. Lah awake dhewe nek pengen nyapeh saka lakon elek ya kudu tega mengendalikan diri sendiri pokoke pengin kaya kelamatan pengen ngombe pokoke yo aja dicedhaki nyedak wong sing wis ora ngombe. Pengin kelamatan pengen ngluyur nang blaklo nang megar anggere aja kumpul nek tukang nang blaklo. Anggere kumpule ambek wong tukang rokan nang kene, kumpule ambek wong tukang ngaji yo suwe-suwe kuat ngumpet ora nang blaklo ning megar. Carane nyampe yo ngono mau medul sithik-sithik. Ala sampai ngantek mati nafsu iku ora iso dipegot. Neng wa entah tinuh yang fatimi neng wa sampai ya dadi kesampai iku sing ana nang sikiran dah wa entah
Fatim Bumian Fatimi. Iki lerane bab sampai sinapes. Sampai ini barang diterangno. Gusti Allah nang Quran. Wala fala junaha alaihima mongko ora dosa iku maujud alaihima ing atase maelan boe mau nyapeh iku ora dosa angger tapi ada naten lho sawate antara tim mingguma wa tasyawur ridho-ridhonan wis gol-golan kok yo aku wis sampe arek aku nangis dadi bareng-bareng yo kok nangis aja muring-muring aku lho iya yo wis waduh iki sampai ngomong-ngomong nangis aku kok emprongi bapakne ngono. Nek ngono ya aja. Sing penting karo diminuna lan tasyawur. Dadi sing ridho-ridhonan dalam musyawarah itu minuma lho antara Pak Bayi lek Bu Bayi ora bae, ora tanggane dadi rusuh kok nek kudu njaluk apa jenenge relane pikirane tanggane jaluk komunikasi konsolidasi kepen tanggane barang ora sida-sida. Dadi sing tasyawur iku baina umat antarane bapak bayi be ibu bayi. Nah padha rida para junaha alaihi monggo ora dosa alaihi ing atase bapak lan ibu bayi. Terus nek misale wong-wonge karir ogah musone iki kan musone piye terus pamane kon musone Alfamart wa Indomaret ae piye pamane Alfamart wa Indomaret kurang larung golek sing bermerek paling larung piye pamane wong kon musone wong karir wong musone piye rapopo buat bayar nek biyen darane sewakno wong musuh nek saiki yo sewakno Alfamart wa Indomaret. Nek biyen ana di wong kerja cara kene ngono kerja buruh ngopeni bayi biyen kerja musuh utawa susu ngurusane bayi kaya zaman Rasulullah disusui Sayyidah Halimah As-Sa'diyah iku memang wis budayane tawa-tawa nusana bayi setahun 2 tahun ngono iku opae semene lan semene bapakne ngono. Nek saiki yo gak ngono, ora nek wong anak urusane ora kawin dadi tok bapakne. Upama ngono oleh jane, tapi ora gelem dicekno. Misale nusana anake wong wedi gambleh, wedi mlembreh ta piye ora gelem. Nusana wani bayar larang golek nilai sing susune kelas berkelas zaman semono zaman Nabilah. Sayyidah Halimah Sa'diyah iku wonge sing ora patek kanggo dhewe wonge turu wonge cungkri ora patek ana sing gelem sing duwe akeh ora gelem nganggo Sayyidah Halimah Sa'diyah mergo wonge ora patek ketok sugih terus ora patek kurung terus Sayyidina Rasul iku enak bayi sing kanggo kabeh disusoni tapi anake ora duwe iki gelem anake rodo ra dipopo bae ora duwe badul mutare kan ora duwe ibune kanjeng Nabi yo ora duwe terus bareng dipondong niku kanjeng Nabi lagi dipondong iku awake sing mengepuru langsung lemu Bu Halimah niku terus baru disesep sing ana susune mangan kemet lembreh malah montok malah kenceng malah kuning mencorok ya wis aku gak diopahi lah gak apa-apa iki langsung teko mantuk Sayyidina Rasul disusoni niku nganti sampai sedulur yang Rasul niku masuk ke dalam Nabi Salamah nek disone ning daleme wedhus-wedhus sing maune bobor iku langsung glemana rusune nek sing rametu langsung rusuh iku sejarah nusone Kanjeng Nabi artinya dia umpamane ana wong dibayi ra gelem nusoni terus kalau nusoni wong diopahi ngoten niku oleh saya enek sing diopahi ya di rumah dia akeh arek-arek dadi lek iki wae narutuk lan lamun ngarepake sapa sira kabeh antas tardiu ing yeto aweh musuh amreh musuh mana asline ngono manten nek gampang dipaham maknane ngene yeto nusokake sapa sira kabeh nusokake ora dakum ing anak-anak sira kabeh
maksud alaikum yang ada sira kabeh dina salam nalikane maslahake sira kabeh ma ing barang-barang ataitum kang aweh sira kabeh bil ma'ruf lan bagus umpamane nusana ora apa-apa ora dosa tapi syarate ila salam tu ma'ataitum bil ma'ruf nek jatah nafkah sing mbok wehno mboke bayi mau sing mbok wehno mau terus diwehno nang sing usoni dengan catatan ya bil ma'ruf api-apian ate misale gatan kan rondo mateng pisanan ya kinyis wegah nusone iku nek nusone kuwatir lembrek tapi piye kalau upamane contoh iki terus yo dijatah nafkah nusone terus pokoknya aku mau nusone kau penak dhewe ae aku tak apa terus lihat upamane boleh nama kerja tukang nusone iki ora apa-apa ngoten iku antar sing penting dijatah diupahi sing nusone ya ikhlas sing duwe bayi ya ikhlas disenengno ida salam tuma ataitum bil ma'ruf yang mau bil jamil pati binati bersihati dengan sebuah sarane ngono yang penting api-api anaten ya diupahi ora gagak-gagak nonton nang wong nusone ono ngomong korban kambine to ora yo gawe melok kepene nganti orang-orang ngene wong saiki tapi ora gawe kok melok ngomong suka sapa ora ngono nek wong saiki kena kon ngomong termasuk ate ngomong kon sorilah kena kabeh diupahi dia bil ma'ruf rundingan kowe ora juga sepiro cara gelem nusono anakku saula juga sepiro juta cukup ya juta kalau dia belum mangan barang ya bapaknya ngono 2 juta kan gua iya kalau 3 juta ya deal apane ngono nek oleh nusone col nanti enggak sak dene sak pase kene lan nusone ora tau tak kira kan sing nusone sik gelem buruh sing pae sik gelem ngopahi ngoten iku oleh Wataku nana gerakan ayat tuh jadi wataku itu kopelnya awal cipi kontakuan Gusti Allah. Oleh karena Gusti Allah jadi kontakuan ya wong boten kudu sapi, boten kayu waktu. Gusti Allah sayang be awal cipi. Takwa sak iso-iso mastatantum sak kuwate awake dhewe pokoke hindari sing dilarang, lakoni sing diperintah sakuwate. Nek sebelum melakukan dosa, itu ngapura taruh depan yang alam sekebat dosa. Jadi tidak kita bakal dosa. Dosa ya dielingi terus dosanya terus ngapura. Nanti dosa malah bangga, dosa malah laga-laga, ngumpi dan bulan poso dan waktu awal. Apa-apa bulan ini poso kok bapaknya kok. Aku ya poso lan poso hai ngombe. Mana ketemu malah bangga ngene iku ora oleh. Kalau dene Gusti Allah nek tunggu pirang dosa dadekno dosa iku sangsaya awake ya lan rendane Gusti Allah. Wala mulan tiasa kabeh menawa kemen setune Gusti Allah bima ta'maluna bima kelawan barang bima kelawan tumindak ngono ya kena. Tamaluna kang padha nglakoni sira kabeh iku basirun lakang mirsani kena waspada ya kena. Gusti Allah iku ora ana sing kliwatan saka perbuatan saka lakone saka ucapane kabeh makhluk. Nek aku dibatin Gusti Allah iki wong ora iya ngomong pelentas terus batin tok aku gak ora. Tapi nek Gusti Allah ya alam apa inal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Gusti Allah ngerti sing mbok rahasiakan nang ati lan yo sing diketokno nang mripat ngono iku. Lah nek Gusti Allah misale awake dhewe duwe sawah nang beber, sawah nang kono di bengi-bengi diganjali wong ora. Tapi Gusti Allah ngerti
ngerti obah musik sak isine donya terang nganti hatta namlah sehingga semut ireng sing mlaku nek petenge wong iki ora ana sing kliwatan saka Gusti Allah bimadak maluna basir apa sing dirusak dhewe iku ora ana sing kliwatan saka panjenengan Gusti Allah. Masuk ayat sabanjure walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja iki balik neng wong sing rondo iki kan mau kataan kurang lebih aturan beberapa omah-omah ngantek saka pentingnya masalah uripe wong niku Gusti Allah gawe berarti piranti peraturan sing lengkap banget jelimet banget diatur kabeh. Nek wong rondone rondo tinggal mati. Kono iku piye? Nah, carane kepriye terus awake dhewe selain melakukan kepriye iki ngeten ayate. Alladzina utawi wong akeh tawafauna kang dipundhut sapa alladzina pundhut iki pateni jabut nyawane mengko apa sira kabeh ya sira kabeh sapa ya kabeh menungso akhire bakal dipundhut to aku ya dipundhut kabeh sing teko ki bakal dipundhut bosok apa nek sliramu mati dijabut nyawane waya laruna lan padha tinggal sapa alladzina azbajan ing pira-pira bojo. Oh mati tinggal bojo cek enom. Bapak sing dirembuk cek enom lan tinggal bojo tuwek sing ape iri-iri sapa ngono. Ana umur tak 70 tinggal mati yo ora usah diatur. Nah, pamane ora usah didundungno, ora usah dikon ngrawat ora kira sing ape iri-iri yo. Sing dirembuk yo bojo sing kira-kira ada peluang jadi karnowo. Aturane ngeten aturan. Wong nek ditinggal mati sing lanang. Sing ditopi wong lanang, tapi sing dipahami mafhum mukhalafah. Pemahaman sebaliknya, mereka sing lanang ki mati sing diatur sing wedok. Padahal kaya sing didhawuhi lingkung saka sira wong lanang, tapi sing diterangkan sing wedok mereka sing ditinggal sing wedok. Iki itu pengetahuan tentang nahwu ngene iki. Piye nerangno tenang. Sing dihitopi iki wong lanang kok. Tapi sing diatur ki sing wedok. Lah wong lanang mati kok. Sing diterang sing diatur sing urip. Wong sing mati ninggal bojo wedok ya tarobas ngono iku nek pengen rabine piye ya tarobas monggo nyerantekno nek mana yen nyerantekno utawa nunda utawa nengkono sapa azwaj yang husina kelawan awak dhewe azwaj arba'at ausurin ing papat pira-pira bulan wa asrola 10 dina iki nyatane kanggo apa nek ape dirabi wong ape dilamar wong minimal ditunda aja nganti kurang saka 4 bulan 10 dina bahasane naik ida iku basa Arab basa Indonesia hitungan hari-hari yang terhitung ida itu bahasane bilangan atau hitungan ida tuhuna ini akhirnya disebutkan arba'ata asyurin wa asra. Nah, hitung dino kira-kira tanggal 10 dino berapa? Berarti segini jelasno. Wih, kok kira bahasa jelasno. 130 dino. Nah, ya ngono. Takon ngitung mesti lah. 30 tambah 30 sama dengan ngono sih tuwidak tambah dengan 30 tambah 10. 120 dino. Itae wong wedok tinggal mati sing lanang. Iku 120 dino. 16 dino. Upamane
urung ngantek semono dirairi wong piye yo carane wong sing naksir kan enek carane ora oleh berperang kula dianjurno saurunge 4 bulan 10 hari wong ditinggal mati bojone iku ora macam-macam sing menarik sik ora ngetok-ngetok sik sebisa nek iso lan nek anak kudu bergawe piye wis bergawe sing lumrah wis pokoke ora terlalu mencolok sing fanatik iku nek pas wida iku kudu ndelik ning pawon ndelik ae ning kamar ora sing penting pokoke ora nyarap-nyarap ora ketok mencolok lah nek urung ngantek 4 bulan terus wong sing naksir piye wong iki sing kena undang-undang wong sing ape nakokno sing kena undang-undang dosa wong nek terang-terangan mungkin ayat bisa baik balana mongko nalikane wis tumeka wis nekani wis tutuk sapa wadon mau ajalamuna ing tempone azwaj wis nyampe 14 10 hari misalnya ngono terus piye wakila mongko ora ana dosa iku maujud kanggo wali iki gedhe kanggo bapake nganten kok sing diatur iki tentang ora nganten lah wong wadon sing diatur wong urip ora bojone sing wis mati sing wong urip nek wis nyampe tempone 4 bulan 10 dina mau terus piye pake kok sik kudu makasi terus pake ta itu mergo begitu tinggal mati kan terus balik nang pengawasane wong tuane neh wong itu balik nang pengawasane wali neh mergo butuh wali jadi wae wong bojo iku dadi bojone selama nang dunya iso teko akhirat nek nganti mati ijek bojone nek mati terus ganti wis ora teko akhirat sampe bojo ya seneng sing wajar-wajar ae selama yang kliwat ya bojo iki dadi awor tinggal mati dadi wong liya wis ora mrene ya tinggal mati kok utawa dipegat kan dadi wong liya nek anak kan tinggal mati jek tetep anake bojo misalnya jenong tinggal mati akhirnya sebarang gawe wis wong liya ora apa-apane ya ora kudu marane kuburane kan ora wis wong liya kok ana mesti kudu wong liya dadi wong lanang liya malah dadi mukrime wong lanang sing urip sabar jadi bojo niku ya senenge ya disenengno ya dilindungi tapi aja nganti nglawekno kok Gusti Allah mergo bojo iku cek dadi bojone ada sing dunya utawa nganti mati cek tetep diugemi pengen nyuwun nang akhirat mati dhisik ya sijine utawa sing lanang mati dhisik terus wedok kan delok di nabi wong liya ya ora kira kumpul nek ora kumpul nek bojone sing nguri nek padha seiman dadi wong wedok iku piye sampe nang akhirat pokoke kumpule ambek wong sing dinikah terakhir nek kuwi padha Islame nek Islam kaya Sayyidah Asia piye sing lanang Fir'aun ya sampe dinikah Gusti Allah ambek bojo sing luwih apik ning swarga Sayyidah Asia bojone Fir'aun sampe dinikahno kaliyan Gusti Allah ambek Bendoro Nabi jadi sampe kanjeng Nabi iku dhawuh ning swarga karo wong wadon pilihan sijine Sayyidah Asia lorone Sayyidah Maryam numpak gajahe Abrohah jenenge gajah Mahmud sampeyan ning swarga enek sing bakal nikah kuwi dadi pedoman dadi pengarep-arep wong wadon umpamane bojone blekatak bojone besengek bojone bedugal sing itu tetep salehah manut kaya Asia sak dugal-dugale kan ora kira ngumpuli dugale Firman wong saiki Firman ngaku Gusti Allah ra gelem nurut pateni duwe ngono tapi mergode kelas soleh anu salehah akhire sedone ya ganti tapi kumpul khotimah sampe dijak
ini saiki. Bahwa cintane ayo jebar aja tenggo. Memorine ngukur seprapat giga gitu lah. Nek iki ono iki saya tak cerita lek iki sesuk iku gebres wis lali. Ora apa-apa sing penting modal seneng. Penak larirane akeh. Larinan kan dimana apike lho. Terus wae sing wedok. Sesuk wis biasane wong lali. Wis bertukaran wis wedok ora wis lair nek ditukari kok. Eling kan gondok terus. Dimana apike lah. Terus Baiklah balana jalana wala jumlah alaikum monggo ora desa ing antara sira kabeh ora dosa kanggo bapake cawe wedok sing rada mau pimaing dalam barang-barang pahala kang lakoni sapa azwaj bekas bojo azwaj iki bahasane pira-pira bojo tapi kan dilamatkan bekas bojo rada. Nah, wis lewati iddah, bapaknya harus gimana sikape ora apa-apa, pamane dhewe pengen beraktivitas sing apik-apik aktivitase. Bima dan lakon barang kang lakoni sapa azwaj fi anfusihin ing dalem awake dhewe azwaj bil ma'rufi kelawan bagus umpamane wis lewati iddah terus bocah mau dari rodo mau pengen beraktivitas nih piye Pak piye Pak cari doa mau ora apa-apa ora junah ora butuh ora dosa akan apapun aktivitas yang dilakoni ambek cara rodo mau sing penting lakoni sing apik ora nglakoni dosa metu macak sithik ya oleh macak rodo pantes sithik ya oleh yang penting niate ora memeti yo niate pegawe kok wala junah ma'ale kuwi mafama bi angkusina bil ma'ruf lawan bagus itu cara syara aturan moral aturan norma ya norma sosial ya norma agama itu bagus anu pantes ora seronok ora saru ora dijaga misalnya orang kayak balita ora dijaga nyandar nyetil lumane rokoke sak maruku utawa balik ngapret ben anu ketok ngetok bokoke ngoten niku ya apik lho. Dosa sing apik wae syara'an bil ma'ruf syara'an secara syara secara norma agama ya apik secara norma sosial iki pandelenge masyarakat umum ngono namanya sosial iki rada wajib Pak Haji. Secara sosial iki umume wong akeh iki nek kebudayaane wong akeh iki ora saru niku gak apa-apa. Allah ta Gusti Allah bima kan barang-barang taman kakang padha nglakoni sira kabeh iku khobirun waspada iki cara padha ya awake dhewe duwe cacine waspada diawasi terus yo dimaknai mersane ya kena tapi dimaksud di sini waspada kaya awake dhewe cilik ning lambe bayang utawa ning lambe karenan diawasi terus ambil Gusti Allah gerak-gerik kita itu diawasi terus baik di awake dhewe kondisi melek atau turu nang persependo nang keramaian iku selalu diawasi dohiron batinan ning tafsir dimaknani alimun bi batinihi ka dohiri Gusti Allah bersani jerone batine awake dhewe batin apa wae kaya dene mirsani jabane awake iki wis ketok gamblang ora ana sing iso ditutupi awake dhewe dadi kala wedine ambek apa jenenge CCTV wedine ambek video wedine ambek ANC wedine ambek polisi ngumpuli wedine ambek Gusti Allah nek wis ana batine masalah ana wong kok yang penting ambek gunyadil ambek piye wae ambek itu utawa apik nyolong bandane wong kadhe kala wedine apik polisi wedine Pak Lurah wedine Mbak mulo tukane iku ngumpuli wedine Gusti Allah celuk polisi langsung beda celuk protokol beda tapi diberita Gusti Allah jaga ki salat tetap poso poso ulang wis poso kok bisa ngono iku Allah ta'ala khabir wala junaha alaikum iki kaya iki nah ana wong sing seneng urung ngantek digo iddah piye bawa dong
semua pada rodo jenong kikis-kikis upamane. Ora junaha alaikum lan ora ana dosa iku maujud alaikum ing atase sira kabeh. Bima ing dalem barang arotukan meliringi sira kabeh. Meliringi wis basa kawak. Ora mlipat mliring ora mliringi kuwi nyemoni bihi lawan ma fi min khidbatin nisa saking khidbah utawa ngarepno wong wadon. Jadi oleh nyemoni tok nyindir-nyindir cara dicontohkan dalam kapolri insani masalah innaka jamina lapoke sampai rusak bingung jubet-jubet susah-susah lapo cekakno kowe iki ayu ya ngono ki oleh nyindir meliringi lah bahasa apa semon nek awake iki seneng tapi ora oleh diketokno sing ora oleh sing lama kok sing dosa nek wong kowe tak pek glendhe pamane ro tiba idah sing dosa sing muni anjare dhewe sing wong wedok mau wis netepi dhewe utawa ora jelalatan lan kok dadi mulai lanang tak payah aku belum ya oleh itu dosa sing muni ora oleh sadurunge tak ikhlas sing oleh men bahasa sing ora sore sing ora terus terang contohno iki innaka jamilah bagi ayu apa susah tenang ben wae kasih ngapo ngono tok oleh aku seneng kowe nek gak oleh nek wong itu indah utawa nek katane waman ya sisi selaka so sing tok bejo tenan nek ngono tok oleh ora oleh dibacono muga-muga kena aku ngono gak oleh ora tak indah ora tak indah gak oleh misale rodo nek kicit-kicit wong itu dadah ayu oke ayo malah belarang gelem perawan gelis lodone wong ayu sugih kaya artis tetep gelis akeh sing pilih jadi rodo malah ora usah marah pinter apa masak maksudnya macam-macam bahasa. Jadi saya mulai bahasa sindiran itu contoh ya akeh bahasa sindiran akeh jalan dicontohno inna kala jamilah iki kahin tenan rak tenang apa ngono lek utawa paman ya jitu mislaka sapa sing ngapel ngarah oleh wong kaya kowe rek kowe iki ujug dhewe ngono ki oleh baru wibin mingka pirang-pirang sing seneng mbek kowe ngono ki oleh ngono contohnya aku ki yo seneng nek dibacono ngono gak oleh dosa sing muni ngono sing bocah piye-piye sing muni sing dosa wibin fika iki jalan disebutno pirang-pirang sak sing nyenengi kowe tak jos kok ngomong gak rondo kinyis-kinyis sugih gedhuk bisane ngono sekedar ngono ki oleh tapi nek dibaca contone di antara sing seneng aku nek muni ngono dosa sing muni sak ora entek didae au kanantum ya ora dosa meneh kanantum utawa nyimpen sira yang kusiku ing dalem ati sira kabeh apa muni ngono mang atine ya seneng tapi disimpen selama sik dalam lidah niku oleh-oleh lain alimawis pirsa sapa Allah Gusti Allah anak kumeng temen setuhune sira kabeh iku satal kurunah bakal eling utawa bakal nyebut sira kabeh hunna ing wadon-wadon mau walakin la tuwa itu angin tetapine aja janji sira kabeh guna ing wadon sira lawan rahasia iki larangane nanging aja bisa oleh nyemoni tok oleh pokoke boten lemberi tok lemberi tok aja pisan-pisan janji secara rahasia apa mbok nikah pirang-pirang kok sing nyenengi kowe iki cuma ngono nek pamane janji sing beda entek tidak nikah ngono iki gak oleh resik-resik ngono iki dosa sing muni sing dosa atau sing
agar sing wedok ora ngimbangi lho iki, ora ngimbangi. Iya ya. Ya oke, jos apik nek ngono padha dosane ya. Oh sik idah. Ila takul sebelah mengucap sira kabeh. Kaulan ucapan ma'ruf wala ila takul supaya kau ucap sira kabeh kaulan ucapan ma'ruf kang bagus. Iki terlikur mungkin bijik disambut bijik mungkin puskone bubul seket pada mepet cekapit semangat ya ini manfaat Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah